ampun. Yo, langgang wis dandut aja. Diapakan? Digayung kayu, dikoplokan yo. Serampat. Sampun siap? Jaranan sampun siap? Oh, wes, oke, sip. Manggo. Yuk. Aku tahu. Oke. Saya akan dulu. Ya, malah. Malah kan berapa? Tidak siapa ini? Ya tapi kayak kok macut kena. Kok macut kena. Ya. Ini Cikan. Meongan.
Kapok, urung-urung wis boyokan. Aduh. Disawang to dalane iki. Rene. Awas keseleo boyoke. Sliding. Tung. Enak. Hei, napa sih? Wes, aja sisir rene. Aja cing-cing ngono. Wes munggah seneni. Mas, jarane golek duit sengsara. Ya ngono kuwi lakone piye? Lah iya, sing penting kadung tak Ngendi kuwi? Aja mentulang.
Barang ya pembawa sing rasa lek naleni. Gusti. Sing kuat Kan celana. ini. Ucal lho. Adile jahat. Banyak ongian rek. Kamu dengan Ora iso. Kiok-kiok tong bolong. Apa ada sing bolong mau? Kok irunge?
pengen mulana rasa welas yang jero ati tapi saiki wis ono cerita wis ilang wis kadung mriko aturno angin son kependung antara welas sisan iki mergo riko tapi saiki wis ana cerita wis ilang wis kadung mriko aturno angin son kependung lantaran sisan iki ayo mondok, ayo dok. Penerangan tok. Wis dijogeti ngono ae. Lo kan delokne Iki kancane. Yo makasih ya yo. Oh. Jaga kita ya. Ini lomba bu. Sama orang kelewat di alam ya. Alhamdulillah miki telu-telune urip. Pentale urip Semakin sore semakin rame. rame. Di pental telu urip kabeh. Wis pokoke mendhe betul-betul. Jaluk lagumu apa? Wis Banyuwangi sing lagune piye Banyuwangi jane? Wah, gerajakan ya. Oh, Mas Suri nyuwun gerajakan. Wih, ora. Jaluk meneh. Kok jaluk neh ora Iki apa-apa. bocah loro ki ora tau akur nyapa to jane. Bumbun ya. Iki kakang adik. Hah? Iso. Oh, adike njaluk gelang alit. Kakange njaluk gerajakan. Gelange tukarke tali rapiah iki. Apa to ayo to, Bun? Tukaran gelang. Bakul HP ku ae. Pokoke wong loro iki ramene kaya wong 10. Apa bu? Ayo. Jane njaluk apa iki? Wes jan. San, waktu itu nang ngoyak. San nang kok dicokot lho. Dicokot lho. Cokot sithik-sithik ora ndak ikel mes-mes lho.
Maju. Ini pokoknya sidik-sidik maju. Oh iya, masih ngono sing arep nyawer monggo. Heeh, sing arep bebuki ya oke. Kang, kok daster murah kok engko? Daster. Ketinggalan daster apa piye? Sampean kok udo iki karepe piye ta? Mas. Yo ngalah. Wes penting banget karo bae. Gelang alit, Mas. Tak boleh saweran. Sing arep nyawer sapa ya? Ibu-ibu mau joget, Bu?
anu mbok randa jembling. Mbok randa tengah nggur itu kok nanti coba. Ayo nih Mas, mangga Mas. Serampat ya ora apa-apa yo. Serampat. Mbokmu keindang rene ya, wetengmu gedhe kok nekat to ya. Gusti, randa ki nang tengah nggur ya ngono udah. Pai jam, iko pai jam. Ya Mas, serampat Mas. Semua Sun ya. Sing oke, njaluk sing atusan-atusan. Oh, Iya, Pak. Sing oke mbok randa. Alon-alon tak laku biar dateng ngajak bayi nang dalan lho yo. Nang bayi kapan? Mas Gusti ya wae. Tak aku lho. Ya. Teeramen. Diduduk gamelane yo. Sarang-sarang yo. Menjelang asar. Iki Kang Sarone renek mergane. Ya. Tukang sarone endi ya? Oh. Tukang sarone wis loro yang wis serampet mumet ya. Serampet ke kok. Hah? Serampat. Mas Tiar yo. Serampang Mas yo. Sik digoleki, Bun. Itu serampat. Serampang. Ganti. Serampang, Dok. Iya, Mas. Joget ya. Ya, Dok. Jadi generasi penerus ya. Saya gede ya, Dok. Tulunganan, Dok, arep bayi kae. Peti to, we? Amma. Oh, tidak ditilat. Awas, loh. Awas. Loh. Wes nang ono apa isamu sing penting iso joget. Yo. Oh tuh aku sing njaluk, tapi gua sing njaluk. Bagi dong esnya. Es rasa. Yo. Belum tahu itu sama siapa. Pulang aja udah ada. Pakai apa? Jadi bingung dewi kan. Nah. Bunda njaluk apa mau? Serampang. Eneke serampang iki. Nah. Pilih loro kabeh no. Heeh. Mesake sing nyawer iki lho, serampate ora Mesake kae lho sing lagi Kutre apa ora-ora terserah sampean. Alah iso joget sambel korek rene. Gula iki lho sawerane atusan ewu ya. Warnane macem-macem ya. Heeh. Nek sambel kemangi iso yo. Apa sing iso sampean? Mesti ora-ora oleh godrel oleh ora apa? Sambel kemangi serampat oleh. Cara nucul Mas, kelinci coba jalan nucul Mas. Saiki ganti. Carane ganti kelinci. Heeh. Mergo jarane ki larang. Dadi no kelinci. Heeh, jadi goyang kelinci. Saiki pokoke diganti. Saiki para sinden iki pokoke manut karo tukang orke. Heeh. Saiki wis do serampat ya. Ora serampange. Heeh, dadi serampange ya. Ora. Itu serah apa sing iso? Saiki tergantung tukang kibote arep apa wae siap aku nyendeni. Nah, seperti es pokoknya goyang ya. Kelinci ucul nak ora. Kan pada ucule. Terserah. Sing penting iso dijogeti. Nek penting iso ucul. Dongane ya ora ucul lho. Heeh. Pokoknya mumet dewi. Wes sak karepmu. Mergo keken es. Ana sesuk kene latihan bareng ngono ya to. Dadi kompak. Mesake kene seleng wis lungguh arep brojol ning arep nunggu jogetan. Kae lho wis ketenganggur ra ndek bojo. Rondo ditinggal. Golek saweran atusan kabeh. Yo. Yo, biar sesuai-sesuai. Heeh. Kalau mbok rondo kalau wis ora ndek bojo, suwe banget, wis. Sudah jam 5 pas kami. Hasilnya kemudian dulu ya orang kuwi. Timbangane Mulai suwe-suwe. begini ya ngene iki. Geleng. Aku ping juga. Enggak tahu. Kok tadi kau bilang pas siang aku. Kan aku udah ketemu kan. Yo, pakene Mas. Heeh. Lagine sida ning ganti krici ucul. Ora sida Carane ilang. jarane irang. Terserah. Iya. Geleng.
Panyunan. Jenengan nyun apa, Pak? Apa? Jenengan naon? Mana tele lah? Yo. Dikoplo. Sok gandeng mesra dikoplo wae. Ya, ndang. Wih, panas. Adik-adik. Satu hati sampai mati. Ya mas, satu hati sampai modal. Lagu apa? Lah orang ini lagu Apa? Siji. Udah. Bubar apa piye? Ayo. Mas tatas kau. Aku pengen lagu sing kuwi ya. Siji-sijine mong ngriko nang ati lisun selawase. Delok aku, delok. Akeh nang mburiku kok. Oh ya, mbak siji. Nah, lu sing arepe nesu ya. Nesu kok. Wis lagu Kang Geri kok. Mbok kancani. Apa to mas? Kena nesu. Alah, ora-ora. Wis kok kene sudah jenenge. Tambah. Ayo, apa Bu? Kurang modal. Lagu Kang Geri kok. Heeh, sampe Kanggo Riko. Ayo tinggal bae. Kayak Doro Suraya. Aku nek sing kuwi isih iso, nek sing liyane ora iso. Wis. Kanggo Riko isih iso. Oh, nesu selak brojo. Iki salah lahiran lho, Cak.